Getari ayo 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 hey hey as hop Eka as Walak hey hop hey yo Kak rene as Terima kasih matur nuwun sampun dipun aturaken. Tuntaslah sudah nawala ingkang sampun kula tampi. Mas Petruk, Mas Bagong, tahu satur panglipur kana lepat jagung panas sami. Panjenengan ndongake apa rumantene Mas Petruk? Nggih, dumateng pengantin sakloron lan ugi keluarga dong Ibu Tini, mugi tansah pindaran desa ingkang ayem-ayem tentrem. Amin. Murah rezeki, Amin. panjang umur, slamet donya, slamet akhiratipun. Amin. Nggih, Jelembung arep ndongake apa? Nggih, kagem kemanten kali ugi keluarga besar Ibu Tini Kustia. Nggih. Mugi tinembekno panggoda pangrencana cinaketa nugraha ingkang agung Allahumma amin. Matur nuwun, sampai ketemu di lain kesempatan. Sukses selalu Mas Petruk, Mas Bagong. Amin. Miat langening kalang nyiwana gelar pandamun sar. Wilayana mati-mati uruh ametri lasa manglono mangape tira gending marioneng tapane si cakaya
Lir kadit ya mandragi ya nantana Jaka lamar mbok Sri Gading maladi sorgemo begegek uga gemel-gemel sadulita lae Ndara Janaka lumampah tanpa kendel menika wonten menapa Den Kakang Semar nggih marmane aku melakukan tanpa kendel amung upadi papan kanggo tapa brata lah kok ngaten Muruhanana lamun ta wektu dina iki negara Ngamarta keparak dahuru gedhe pagebluk mayangwara mahanani kapitunaning sesama Kakang Semar. Nggih. Perkawis menika kula sampun nyumurupi. Lah paduka mandhap saking Saptawarga lumampah tanpa kendel badhe tapa brata. Lah ing yang mitungkas menapa? Nalika aku swanana ngersani Kanjeng Hyang Abiyasa paring dawuh pundhating perkara iki lamun ta para Pandhawa manunggal lair batin Kakang Semar. Pandhawa gangsal kedah manunggal. Iya, nggih. Kula kengetan kalian sumpahing para Pandhawa tiga sang petarangan. Pecah siji sami mbelani mukti siji kedaya nyami. Mila leres dawuhipun ingkang ingkang kala wau Den. Kanthi sang manunggalan kala wau mahanani ngawrat dados enteng ing tebih dados celak tumrap dhateng tentreming swasana negari Ngamarta Den. Iya. Tak jaluk Kakang Semar ewang-ewang ana aku sak anakmu padha melu ndedonga murih tentreming swasana Ngamarta. Nggih. Nala Gareng, piye Pak? Arep dongamu iki ora pati mandi. Ning dina iki Ndara Janaka paring dawuh kowe kon melu ndongake negara Ngamarta karepen pundhak saka lelakon adoh saka pegebluk mayangkara. Oh nggih. Sendika Den, kula niku nggih rumangsani urip kula Ndek Ndara Janaka. Nggih ta? Ndara tindak kula nggih budal. Ngaten lho. Mila sampun dados kewajiban kula. Kula ya kecipratan rezekine Ndara Janaka, sampun-botenipun ya melu ndonga. Kecipratan rezeki, kecipratan gapit, ulang